gandes luwes sak solae gandes luwes wiragane kanca karene ana wiji dadi siji kanca satila iki kang kodang jagat kita kanca karene ana wiji dadi siji kanca satila iki kang kodang jagat kita karya ora gadem kowe iki wancine bapak muni jatilan putra kinase gandes luwes sak solae gandes luwes ragane kanca karene ana wiji dadi siji kanca jatilan iki kang kodang jagat kita kanca karene ana wiji dadi siji kanca jatilan iki kang kodang jagat kita kanca jatilan iki Gatito. Yay! Yes. Iya. Putra Ki Asih Bapak Putri yuk Malaysia
Yuk. Iya. Putro, hi, nasib.
Yuk. Up. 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 Aus. Up. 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 Aus. Putro El Asik. Pembicaraan. Asik deh. Pira-pira tanggapan. Yo. Apane ya? Nah aku kan ngono. Coba ngoro main kon live ya tak live kowe aku kan Maksudnya ngene lho, Lek. Yo pira-pira ki monggo. heeh. Tetapi Yo ono limite ngono lho. Ah saiki BM pira? Yo RKWB barang yo ngono kuwi. Kasih padha. Heeh. Terus kudu modele apa jenenge ane eman ngono kae lho. Ning aku ora peduli monggo aku anakku. Wah. Ayo. Aku BM tak wis seneng kaya ngono kok. Iku iso dhuwur. Ayo. Kan mandang asmara Gusti kula paringa pusaka Karena sing ing aku kayaweng terus karo anu namaika kesehatan janat bineng ngendi adoh maneh kang tak
aduh manis tanpa hati. Yuk, yuk, yuk. Bakar lampu, lampunya kembali dimakan teman-teman. Ya, boy. Yo. Boy. Hey. Yo, hey. Luar biasa penampilan pada kesempatan malam hari ini. Iya, momen permintaan dari mas-masnya juru parkir. Apakah ada janji setia? Ini ya soal Kasih teng pendekan itu.
bakal saling hati. Oke, sudah dikasih yuk Mas Ferdi ya. Besar. Iki Mbah Jeger orang itu. Bu, Mbah Jeger mesti seneng anu ngezoom siji-siji ae lho. ya tak lo ke situ juga apane aku. Ayo ning yo sing ngene-ngene pinter dhewe. Angkara kamera yo. Ayo. Nek gua HP yo. Jauh, kualitas jauh. Gimana pakai HP itu bisa? Kamera tambahan di belakang kan lo. Bisa. Yuk. Saka megapiksel berangkat aja. Besar kono-kono dituruti ranu kae. Oh iya. Barang elektronik kan nambah-nambah terus. Aku kan nambahi masak iki terus sido-sido ngene yo bulan rambut kan. Lekas bau kok. Alah nganggo Napa? Grimistri. Ora. nganggo soundcard sing mafian ngono. Lah iki kan Ono main tombol-tombol. oh ya iki kan wis nganu. Wis pakai bom. crossover Wis apik. Ini kan aku nganu bas tane pendorong. Kuwi tane pendorong bas iki kurang kental ngono lho. Yuk. Tambahin kuwi paling sering ngono lho. Aku milih komponene dhewe sing murah-murahan sing tak kowe. Cari kono beneran yo apik. Lah yo ning lagi apa PC sak komponene lho, urung karo apa Ogensio. Lah iki kompone saiki 80 50 pira udah kurang kuat. Ah iki. Wong naik ini lho cepat-cepat. disalahke ngene iki engko gandul-gandul. Ayo memang Ya tak jajale. Iki
nganggo baterai ora? Ayo durung wis iki. Iya. Awake Mas Rian. Iya, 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 iya. Awake Mas Rian. Nya, atepe. Terus nyambung. Langsung wae. Putih-putih ning kuburan Gondel gandul kakak Lukman Aduh suarane Aduh bentuknya Aduh suarane Soyo suning Ya Aus Berarti nganu krepet. Krepet pula tak kira jarak gunung kidul iki krepet. Artinya itu. Yup Oh, alah tenang kopi rindu toh. Kopi kucang rindu. Lah kalau kita sedang nek kurang anu ya. Sopo iki request lagu bagian. Nang ora kowe lagu krepet padha-padha bantule. Nek ora wong request lagu ora tak jare. Iki kowe ra. Yup Buatan besok sore ada pentas seni ketoprak. Wah, lagi Mas Gabung. Ya. Yup Hajenggele bali maneh. Oh iya sabar. Cauklitra hajenggele tangi maneh arum gondori manuk manuke apa
gelek tangi maneh arum gondore manuk manuke apa manuk bodha benco amutan gedang aja mencok apa gedang mencok setu kang kendang Junior Rawani oh iya buri ini kan Rawani jelas yakin orang lali melayu Nontonnya do mager anu piye to ki ora iso nyepir ke belakang ya. emak jenggelek tangi maneh arum pemberian manuk aja mencok papa gedang mencok sing tukang gendang tau beda oh iya apa ngerjai sing tukang gendang kok tetep ora kena iki kita dadang melayu ngopo hah ora apa-apa ora apa-apa tapi kesana live streaming ya ayo kita ora boleh turu jobo Raden Marmoyo inesana timbali Ya Mas Agus. Raden Marmoyo inesana timbali timbalono Marmoyo Raden Janaka Raden Marmoyo dasar bagus kaporo nyoko Raden Marmoyo dasar bagus kaporo nyoko dasar bagus Marmoyo Raden Janaka Marmoyo inesana timbali Raden Marmoyo inesana timbali tinggalono Marmoyo Raden Janaka keporo nyoko keporo nyoko yuk Lon ba. Patut digodain apa? Iya. Yuk. Iya. Ayo kok menawa film ya siap dadi relawan. Putra Inas. Bar. Wah iya siap. Iya. Oh ya Marmoyo tadi toh. Nyoto wancine wis makut kang saran wis cuma wis ringkel ring budaya nyoto kang tinondro jatiran ambaro tendang
Ayo suruh putih.
Yo yo Semuanya saya belum telusuk-telusuk ke belakang. ojo dipandang munggah kelingan yo woi yo yo HP ini Nexian, HP ini Nexian. merasa pemandangan sudah tiada. Ngantuk persae. Pak Yosi, Kulon Progo, sami galuh, dalu. Iya. Puto di nasi. HP ini Nexian nanya. Jadi gue bang, jadi jenenge gedung Kapitoro. Ada Iwan nggak? Nggak ada. Adanya Lek Besut sama Pak Isonondo. Ya. Sampai jam berapa? Oh, sampai jam 1. Masih babak lagi ya di sini. Gas pokoknya. Ya. Kepal kebul. Ini saya tak tutup masker dua. Maaf ya, tak tutup. Malam tanggal 5 MTS Bangun Cipto. Bangun Cipto ini. Tolo kali. Waduh lah, waduh. Ayo, iya, terima kasih.